Putune pinten, Mbah? Kathah, masyaallah. Pinten? 8. Masyaallah. Putune 8. Buyute? Buyute telung babon 7. Telung babon. Masyaallah. Oh. Kantun sebabon dereng wonten buyute. Oh, dereng. Bene putu kali. Anu sekawan iku asli mriki mawon. Sering dusun apa namine? Dulian apa? Nggih. Nggih mrungsuk. Dusun apa niki? Dusun Karang Dhuwur. Karang Dhuwur. Iki sedanten salurung ya Karang Dhuwur, menganti Karang Dhuwur. Oh, nggih nggih. Iki boten mudun. Foto kok. Boten nempun blenger. Nggih. Nek menganti pemblenger ini niki ten. Sing mriki ngono kono. Nggih nggih, Mas. Ora karu-karuan. Mudun ngomong gak mani. Iya sembarangan wis. Cengep-cengep ya kowe malah jeneng ngarang banget. Ngarang ngopo? Buyute 7, putune 8, berarti 15. Buyut kali putu niku. Kayak yok maso yo. Apa? Pai yen nang apa kae? Apel lho. Apel prau apel. Jawa wak paus. Nanti kepanggi niku wak paus napa? Sungin kita melesen iki mboten. Ning men nate wonten tong mriko tetepi tebe mboten ketingal pantai napa wonten niku kurang pantai. Oh wetan Jawa Timur kan. Oh Jawa Timur mbok setar iki iki seni mriki mboten sah semien kita melek kaki jari dari wonten jari nembe mancing dipulas mancing. Oh masalah prau siji ditunggangi tiang setunggal nggih nggih tujuh niku kan wonten iwak sing alit-alit minggir niku nate menangi sengine nabi dereng wonten jaring iwak ming janji belem tok rebo padah nggih misalnya ya tangane ya sing ora pake engko guli sing awak-awakan nyung nyuris pindho sing pol gedene ora kuat gotong pat caping gotong pat ora kuat ora kuat wong dungan apa boten piye luyur. Oh ngaten. Berarti nanti dados nelayan apa? Nelayan mancing. Oh mancing. Nelayan jaring kuliah. Oh jaring. Sepuh boten boten burun. Panas panas. Panas. Nek angin teng laut niki sniki boten burun. Semien nggih. Barat ya kan. Dan barat sing bisa semangat. Kuat tenaga nek. Ae bensin. Boten mungkulan. Oh didayung, ae dayung masyaallah. Mancing nganggo pancing. Ae dayung ya. Ora wedi kaya kowe janji gelem urung ana jari endi nggih cuman-cumanan iki jamane jamane bukit bareng ana jaring ngantine bukit ngantine lho kuwi ngantine lho lho kan akeh omah-omahan kuwi padha kok ning depan mana nelayan sing nelayan ger sebelah ngene iki wong anu wisata nggih pesisir. Kasih mriko. Nggih, pesisir malih. Pesisir nggih pariwisata. Nggih. Niku aku krisis tiang jaring. Oh, jaring. Oh, nggih, nggih. Pas wonten. Mriko-mriko jaring nggih, niku nggih wisata malih, wisata terus nggih nelayan malih. Oh, nggih. Dibagi-bagi ngene iki. Nelayan kali kali pariwisata. Dene dusun pundi mawon mboten saged madani. Nggih, nggih niki ngatane masyaallah. Carane TPI kuwi ngurung ana pariwisata pun nonton TPI. Oh. Carane pariwisata gari melu bae. Oh, nggih nggih. Ulame njenengan paling remen iku ulam napa? Layur, gembung. Iwak sakala iwak kena kabeh. Maksudnya njenengan sing remen lah paling seneng enak dengan ten. Enak ya bangsane layur. Layur nggih. Tengiri pati. Tengiri pati. Tengiri pati tengiri gambar kerupuk. Oh nggih niki nggih kerupuk nggih kerupuk ngiri. Tekane paling larang. Paling larang. Oh yang kan jam segini. Dawah hasil bunder kaya lepek. Oh sing kaya lepek. Nama-namane dawah. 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 Oh dawah. Kaya gedung wa. Dawah. Tekane larang. Kaya sudah kayak alas dasare kaya. Nek paling ageng jenengan angsal iwak napa? Iya kolor, kolor. Untuk yang pepete, yang pepete ke bunyi. Anu ase, ase tali ase apa? Tali ase.
AC tali AC. Oh. Paten si tangerano, paten si anget. Bisa Pak menggah yuk? Jarang apa bermain? Mobil tali kipas, tali dinamo, AC. Main-main menarik. Mantunya paling tepi pundi. Ya. Anak papat sing adoh loro-loro karangbolong bar karangbolong nggih terus Banyumas nang alun-alun alun-alun Banyumas iya bunti nggih dadi sing loro nang kene oh nggih nggih paling tepi berarti Banyumas niku nggih Banyumas kali karangbolong karangbolong ta cakep nek Banyumas nang tepi nggih mboten saged lampah lah aduh nggih karangbolong gambar iki cukup nggih nggih mboten buka niku wandhe jenengan Boten warung, boten apa-apa, sepulang. Burungan itu yang sing nem-nem. Lagi nanti nem-nem ni ku putrane, boten putrane sing tepi-tepi, boten sakit meriki. Sing perek ni ku bem, boten melu-melu. Jurusane mengerti. Oh, jari paling siapa? Anu dia kawan dia. Oh, geng kesibukannya penten geng. Tukang sak kalau bedang ibu, anaknya mantunya. Kecek kan orang melu-melu. Iya, munggah-munggah aku nyari los. Mara mapan kok. Nyari los tok. Kamu pinggir ya, Za. Nama ini sinten? Pakai? Martaja. Martaja. Waduh. Nggih, ana Martaja. Berarti pitung dosa pinten? Murek. Jane temu ning pinggir 50 Kang. Kangsal, bolu kangsal, masalah iya. Kaki Marta aja. Masalah kan. Sehat nih bah, masalah. Alhamdulillah, menangnya kayak piye. Nggih, niku pun pitul apa kangsal ya, kangsal ulas nggih. Bolu kali pitu. Masalah. Lho, anton biung niki nggih, hormat biung. Oh, cilike nyung ora ana wong layaban kaya piye ana wong. Allah suruh kuku kuki Allah isinya celeng kalau gugur jadi kena itu masih udah tetep maring parang ya maring parang yang aneh ngurana batirnya ya akan mendengar karena mau ngurah dulu enggak zaman semua nais pada lempak-lempak bu buatan nganggil lift bu nonton lift kok para keselen nggak lift tuh limutan rekasa halo salam kayak para undang-undangan itu mang gini mau kok mang puten gini perjalanan nih alhamdulillah ayo tengok numpak mobil gue ayo pindah harap kayak mobil wisata. Kis, pol nang kene ya, Jan. Wis, kayak memang ngono kan buntu balikane maning. Wis. Wis, wis kaya apa iki? Ngeleng. Ngeleng apa? Apa kita nang iki kuwe mesti masa jan ngerti. Iya, wis ngono-ngono nggon parkiran, wis ngene. Ora teng muter ora. Ketok. Ora nyong. Eh, ngoten lho iki nang stasiun. Enteng ora ketinggalan, enteng. Masih di server. Mereka turun masuk. Ngar petukan. Petukan dan iki jangkep lebu bayisan kae. Petukan. Petukan. Dari mana ke mana sih? Sang promo arep apa makan tuh tadi? Makan. Lagi di sana lagi transit sedela, pemudun, moto. Terus masih ini, ini kayak gue. Wis laju. Astagfirullah bisa nih kok tawaran ini pol yakin. Alatnya dicopot, Mbak. Mau alat dikrembengi tapi alatnya dicopot. Alatnya orang ngana, mau dicopot alatnya. Wah, rame banget tuh parkiran, gua parkiran dhuwur ding, kayak rame banget. Wis masyaallah. Wis untungnya kita tadi kan ya. Berarti aman gitu, dewek. Besok kalau busnya dijadikan ya jam 3 pagi ya. Dibolehin sih ibu, Pak ya. Ngomong-ngomong sih, apa misi-misinya banget. Ayo cepet-cepet ikut kita. Ayo. Ya orang ngerti orang. Orang ngerti dia kan harus bayar apa urung. Penasaran, kegiatan di sini. Ayo jangan kesukaan teman.
Cak, malah. Eh, kok belum bayar? Tiga tangan satu misalnya. Kan kain tangannya enggak pakai ini, karcis. Iya, tangannya. Tangannya orang karcis. Ilegal. Jalur keluar. Ini udah balik maning tuh jalan mau piye. Iya, asline iki. Iya, asline iki. Iya, sing terbengkalai iki iki Sawangan Adventure. Oh, apa sih? Trail-trail lah iki. Trail-trailan kuwi. Oh, mendaki-mendaki kae. Wis mudun metu Kang. Berarti nganang ngetan ngetan nganang murah mas, mending alunan bayar apa? Ini alus. Ambek. Emang pada ngiyup apa mana mau pegawai nggak teremos juga kok? Oh iya itu nggak harap kuli. Ceritanya berbeda jal, mien kamu tanya jal. Lesir. Lagi nganuli wedding, tulanan wedding, pertemuan. Pertemuan antara air sungai sama laut itu pada mainannya dekat situ. Ayo, pertemuan antara air laut sama sungai. Terus gue anu si Fitri jasing jasa cara ketemu kami minta lagu tulanan si siapa Cine Maning lo Eno sama Eno kan siapa ya Cine Maning bis dewasa malah abnulungi malah kelelep man gawa kabin si ngera ketemu kan kok Fitri ya. Anak tunggal Fitri. Eno ya adine, adine gue. Ana loro kok si Fendi. Oh, iya Fendi. Fendi karo Eno. Eno ya. Eno, Fendi sing ana ndengeng. Iya, Fendi ana ndengeng. Ana dewasa pe kegowo kok. Iya, mung cocok. Ada delok tak ketone gue ya. Ora ana aku gue. Gue soalnya gue nang arusnya ora keton, ada pertemuan antara laut sama itu. Iya, tetelangan kayak ora-ora Iya kan begitu iya kan ini bae terus sebagai sadun ya. Iku perlu wek. Pak Memi. Lah iya. Iya mbok kudu domai gara-gara gawa mita tas cilik. Nyusul. Nyusul. Domainan anu priwe kamu tanda anu sebab apa? Anu nyebrang wae ya. Iya nyebrang. Nyebrang gili gede. Iya. Bawa bocah tas sampai rong tahun apa ya mita itu domai. Barto main duit-duit ora. Yo, ora. Iya, iya, omainnya jalan 1.000, blok pisan. Omain mana jalan 1.000. Iya. Telepon. Iya, kan ikan. Wes kami masak nang langsung baru masak. Oh, nasinya nambah nang ngene. Iya. Mau makan nasine. Heeh. Angger kepengin tambah oseng ya, ya nang kono lagi normal makan. Masih tanggung aja lah saya. Berarti sudah seafood ya? Masih banget apa? Iya, mau ngomong boleh. Cuma nggak sebenarnya ngomong-ngomong sih. Ayo gue. Orang tongnya dibungkus. Gue? Gak turu bocah. Iya. Aku enggak. Sehingga siapa gue? Janet. Oh, bisa yang daftar. Nyobanu kayak suka ayo maring anak anu gue maring pasar numpak perahu. Ya kan pasarnya gue yo. Numpak perahu 10.000 lewat ngene iki. Terobo eh bisa ya lewat iki jembatan iki. Sepuluh apa ya bener kok. Cuman kono tuh sepuluh. Kalau aku balik apa yo? Iya. Oh, jadi ngene apa ora? Ngono ora kaduan perlu ke pasar. Fadila, Fania Fadila. Apa sih? Fania. Setengah jam. Nggih, nungguin Ibu turun sampe kok.
tergantung ibune dong kalau sampe kono. Ning njup iki. Semuanya pada turun. Ano urung bombong, urung bombong. Ini kita kan mau bawa air itu, anu potong aja kamu potong. Iya. Iya ngolak botol. Apanya yang dibuka? Apanya? Nih. Awas awas, ana mobil awas. Mana sinyal salah jalan? Salah jalan, awas ana mobil. Atos kowe mobilnya. Kita nenan cetis ya kocak urung bolong ya rame suti. Kamu di papa nggak ya? Sukanya udang tepung, Kak. Monggo Mbak kerupuk Mbak lele, Mbak. 5.500 Pak kerupuk Pak. Kan bukan ayak dateng. Dipilih. Silakan dipilih. Ada ikan bawal. Ada ikan sotong. Ada cumi, kakap dan lain-lain. Dipilih. Rame banget. Repot, tapi ibu repot ya. Saya nyerok kepopong. Sesa urung bolong, urung bolong. Dipilih. Pilih. Oh, kakak bolong ya. Pilih. Silakan pilih. Ada pompong. Sana tuh pengen ini. Enggak mau. Udah banget yuk. Sip di pas. Dicomel. Kudu jauh banget. Kudu nih ini yuk. Kita kau apa? Siput. Jasa sing kayak hilang yuk. Dim. Jam nyopet ora yo. Apa? Iya kecilan ya. Mamen opo nggih? Mamen opo? Sayur-sayuran. Oh iya ya. Ayo yo. Lupa aja. Nanti di sana kan ada parkur lagi. Oke. Bayar. Bayar satu orang 25.000. Pilih aja yang mau naik, yang enggak. Dia wis kotor. Sampai deh. Oke, musola ditutup. Langkah sing ngurus siapa ya? Thank you.
biasanya jedane pira menit Mas? Iya, nunggune setengah jam apa? Sejam? Sejam ya? Apa lebih? Sejam ya kurang lebih ya? Sejam, sejam. Lah iya, kan penting setembe tempat ya. Pak perahu ya. Merenek ngono wong perahu melu ora. Apa? Apa? Nang mbak perahu melu. Loh. Itu Padilla lagi ngapain di situ? Ah, mau difoto. Minta difoto. Kok lesu? Kurang renangnya, mau renang lagi. Apa naik perahu? Berani enggak naik perahu? Lagi enggak bolong ya? Iya, kesana dulu mbak. Iya, nanti ya sambil nunggu. Iya, nanti dia terus. Nomor siapa? Boros, ini boy. Nomor sih lawas, nomor depan. Nomor siapa depan aku? Iya, tadi nanya semua. Oh. Ini sama ini masih ada apa? Kelapa. Iya, kelapa nih ini. Ada angkut, ada angkut. Gue Asiana sedikit gue. Loh, Padilla nangis. Kenapa sih Padilla nangis? Oh, bukan kamu. Suaranya dari situ sih. Iya, pada sholat sih sebagian. Iya, mau kita balas ya. Kayaknya mau foto jisim menu kita hari ini. Emang menu kita siang ini. Oh, berapa? Ngaronyong. Nggak, tapi teh tawar panas. Kasih baru mau. Eh, lu boleh.